Biyen sampean kepengin, aku kepengin cah pengen sugih. Aman maca niku. Kok gak sugih-sugih? Pasti benjing sugih. Benjing teng akhir pasti sugih. Saldone akeh kok. Cuman dereng cair ngoten mawon. Cair teng mriku. Saiki karek sampean ngene ae, kepengin cair teng mriki napa cair teng mriku? Wah, cair karek kali-kaline mboten saged. Kudu milih salah siji. Ya Gofur sanjang ngeten, aku sugih nduk donya iki. Dhuwitku kudu entek kanggo bangun pondok. Nek tak gawe foya-foya, yo hal apa-apa. Wong aku ndongaku paine murni kanggo sugih. Dadi ya Gofur pun sanjang, aku ndonga pengen kanggo sugih, gak kepengin ganjaran. Nek aku njaluk ganjar yo gak dene sugih. Jadi kudu siji, sampean ndonga kudu siji. Apa siji? Aja kakean ndonga diropel-ropel. Ya Allah kepengin sugih, bojone ayu, omahe gedhe, mobil akeh. Ya gak ijabah kabeh. Di siji apa kowe. Kadang sampean kan ndonga wis serakah. Kok wae diwaca. Saharat-harat. Ana sing ndonga iku suwi. Mari salat gak mari-mari ndonga. Ya pleng ngono-ngono wae. Iku kakean iku overload tuh sampean iku. Malaikat bingung nyateti njaluk apa wae cah iki yo. Takon ora artine mboten semprap artine. Wah, blaen ta men. Gak usah kakek yo siji ae. Asine sing ndonga sing paling enak iku setunggal napa? Rabbana atina iku tok cukup. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah aman ya.